Kenang keng napa? Keslamet. Napane? Rambute alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salahe Mula aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo oh tak kira nek bringose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mengrung tukul. Dikerok apa? Ha iya ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong gonamu tok kerok ora ngomong aku kok. Lah ndi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ora. Iya wis tenan. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti sing jero lho nek le nancepke kabur. Iya. Iya ya mak iya. Wah jan. Kowe jane wit mau awan kok ora ming kene tok ning ngisor kono utawa ngayuja kono ya angine ya gedene ra jamak-jamak. Iya ya ora apa-apa, Pak. Ya muga-muga ora eneng apa-apa ya ana sing disuwun. Amin. Merga iki ngancik acara rasulan ana ing dusun Ploso Ndadapayu Semanu Gunung Kidul. Oh iya. Kejaba saka kuwi ya tasakuran utawa pamitan panjenengane Pak Dukuh ingkang wis ngasta dukuh ya kuwi 300 taun. 30. Kok ora sadar aku umure menungso ora nganti 100 taun kok. 30 taun 1 bulan 64 hari. Oh iya. Luar biasa ya nok. Ya, aja ngemingke minangka dadi dukuh kok. Kejaba iki rasulan uga disisanke pamitan dukuh ki rekoso lunga 30 taun tanpa entuk prabeya apa-apa ngesuwi para warga masyarakat mongko dukuh ki nek luput sithik wah. Iya, dirubung masyarakat. Piye iki kok karepe ngene piye? Kadang kala ngrekoso mula bengi iki wajib di caosi apresiasi yang setinggi-tingginya kepada Bapak Dukuh sing wis kepareng ngemohi para warga saka Ploso kene ngemongi ya sarta mayungi warga Ploso ngumpulake sing maune ora iso nyawiji penggalihe dadi sawiji ya pancen ngono ya Mak iya ngaturaken sembah nuwun tanpa pepindhan ya bengi iki le nimbali karo awake dhewe wis 8 sasi kepungkurna. 8 sasi kepungkur dadi hitungane ya isih ngancik taun 2018. Oh, aku nganti bingung ditakoni rumiyin wingi sampun DP pinten nggih? Aduh kok aku ya
Saking suwene, ya wis ora apa-apa ya Mak. Iya. Ya mergo ancang-ancang mengko nek cedak-cedak ya nyatane ya do ora entuk nggon, do ora entuk papan, ora entuk tanggal. Ya pancene bener kaya ngono no. Ya. Mula wae dhewe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya kagem para warga Plasa Ndadapayu. Semanu kene sing wis kepareng nimbali ku awake dhewe. Ya ngono ya Mak. Iya. 3 malam berturut-turut iki bakal suwane ning Laladan Semanu terus. Oh iya. Sesuk eneng Munggi Wareng terus sesuke eneng Ngepo Sari nek ora kleru. Iya. 3 bengi terus-terusan no. Iya. Ora usah mulih kowe ngopo Mak. Ya ngomake ya diarep-arep mbok mbok sithik ki ya. Diarep-arep kono dadi ya tetep mulih rejeki ya digawa bali dhisik. Ya pancen ya bener ya Mak. Iya. Ora ana aturan yang wajib aturake ngersaning para warga Ndadapayu Plasa kene kejaba mung nderek mangayu bagya dene wis kepareng-paring wektu awake dhewe nggone mbabar pekeliran sewekinatas sarta nggone wis ngadani rasulan tansah pinayung ana berkahing Gusti ngakarya jagat sing dijangka isa kasembadan sing digayuh isa kaleksanan tetep rukun tentrem ayem bahagia lahir batin lan tansah entuk baraka saka ngarsaning Gusti ngakarya jagat ya no. Ya. Apa sing diarepake wiwit saka bengi iki nganti sak pengarepe besok luwih apik tinimbang ingkang wis kepungkur. Ya. Amin. Amin. Kaminane dhewe. Ya ora apa-apa, Mak. Sembah nuwun tanpa pepindhan. Ki rombongane komplit ya ming aku kepareng ngaturake para lenggah ya mergo kahanan sarta situasi kondisi ya bengi iki sindhen sing tak aturake cacahe 7 mergo sing siji masuk angin sing siji meteng enom muntah-muntah terus ya apa kelakon nggawa sindhen ning dhuwur panggung kok noleh ora kelakon to Mak. Iya ora apa-apa Mak. Iya mergo untung wis sindhenku ki pirang-pirang dadi ora mangkat pirang-pirang kae isih eneng 7, isih eneng 8 dadi iso diaturake para lenggah. Ngono ya Mak. Iya. Nadyan neng kene neng kono beda, neng kene neng kono beda ning warga kene iki tresna karo wayang. Iya. Ora iso nonton neng kene, nonton dhisik kono. Wis ora iso nonton neng kono kok kurang komplit, nonton neng kono. Iya. Nonton neng kono kok kurang komplit, nyelengi nanggap dhewe. Iya. Ngono kuwi ya Mak. Iya, pancene wajib ngono kuwi. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ngantel ora kowe. Apa Mak? Mbok iki jelak-jeluk. Ya muga-muga ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa nek iki tae ming wong delok anjlok iki no. Iya. Ning mburi kelir. Matur sembah nuwun tanpa upami ya. Sindhen sing diaturake 7 ya kanca-kanca komplit. Gamelan wayang wis tak aturake mrene ya panggunge jan luar biasa ya mau bengi dienggo dangdut ya saiki dienggo wayang ya ngono ya Mak. Dadi rasane iki kaya aku ndelok saka njaba mono wah megah ora umum ya ning dadi angine mlebu kabeh wong kedhuwuren ya kok beda ya Mak. Lah iki saiki beda mulane aku nek matur to nek jeneng panggung wayang karo panggung dangdut iki beda ya. Nek panggung wayang iki apike ya panggung biasa kae. Panggunge 12 kali 10 meter, tendane 16 kali 14 meter. Kuwi nek udan aman. Tur ora bakal klebon angin gedhe. Ya. Nek ngene iki rak terbuka, dadi sithik bus ngono kuwi. Ya muga-muga sinden kowe do betah. Ya. Cilakane nek sesuk sore ana sing Pak kula masuk angin. Lah cilaka to judo meneh. Ya. Untung ki sing mangkat iki sing wantek-wantek wis tahan banting no. Iya. Sing wis saben bengi wis ora bakal iso kena masuk angin, wong angine metu terus. Heeh. Ya matur suwun ya Mak. Iya. Akeh nawala sing padha tumiba ning pangkono matur sembah nuwun. Ki tak wacake mbaka siji ya. Ya. Sugeng dalu Bu Limbuk nyuwun gending Retna Pengasih. Dipun bawani Sinom Grandel mudhar ora kowe. Cilakane nek entuk piyayi penonton sing ngerti gending ngene iki wis ngarani ngene iku. Ya, keluarga besar Pawarsa wonten ing Randu, Bandung, Jawa Barat, Pawarsa Jakarta. Ya,
Ugi katur dhateng keluarga besar PWKS Jabodetabek lan sedaya kadang wonten ing pundi kemawon katur Kas FC Ki Anom Surata Fans Club WMC Wayang Mania Community ugi katur dhateng kru waduh apa iki streaming Dalang Sena kru Dalang Sena iki ana meneh Mbak Yu Cangik dalu niki nderek bingah sedaya masyarakat yang sampun saiyek saeka kati ngawontenaken bersih dusun. Kula atas nama Triyanto nyuwun gending pepeling kagem kanca-kanca panitia mugi-mugi saksampunipun bersih dusun pikantuk donga pangestunipun Pak Dalang pinaringan ayom ayem tentrem sugeng dalu sugeng midhangetaken lan mirsani makarya ngantos paripurna matur sembah nuwun. Wis sik tak bukae no. Ya, alon-alon mak. Iki perlu tak tindai asbak. Ya, angine gedhe. Ya, ngawut-mawut dan layange. Mbak Yu Limbu, Mbak Yu Cangik kula ingkang sowan Pak Paidi saking Kepanjen, Malang, Jawa Timur. Tebih saking Malang Mbak Yu kula nyuwun gending nggih jampi sayah. Ya. Sri Uning pepeling matur nuwun Mbak Yu wassalamualaikum saka Kepanjen Malang. Iya, adi tau sowan mrono. Iya. Wis sawetara sauntara suwe no. Iya, alon-alon yo Mak. Iya. Matur sembah nuwun Mbak Yu Cangik nyuwun gending pepeling saking Sunardi Sekcam apa? Kalimantan Selatan. Asli Bandung Blayen nyuwun pangapunten tulisane elek. Nggih, ayo. Ora apa-apa iki paling nulis karo Melayu no. Iya. Ndak selak ora oman wektu. Matur sembah nuwun. Assalamualaikum sugeng dalu. Nyuwun gending gubuk asmara podang kuning kang nyekar Mbak Ika kalian Mbak Orisa. Ya Mbak Orisa ya sing tak aturke muntah-muntah kuwi. Oh. Lagu punika kula kintunaken kagem sedaya masyarakat Ploso sugeng amirsani ngantos paripurna mugi-mugi lagu punika dados jampi sayah, jampi bunek saking kawula Pak Edi Kumis Blangkon PWKS Ploso. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, ki apa meneh iki? Kok kaya hadiah ulang tahun iki. Tak deloke. Ya, wah jian. Wah, tonjo iki no. Ya sajake mulai ngareti jan. Pitu kok kaya mayit. Heeh. Tak kira rokok ki ming sabun. Wis apa-apa ya sak paring-paringe wong nampa apa-apa iki. Iya, rokok wis diparingi panitia. Wah edan. Aku lagi iki ana rokok wadahi gelas. Ha iya. Kudune wadahi iki kotak-kotak kok iki tak mati lho kok wadahi bunderan. Iki gawean anyar apa ya? Iya, kuwi malah mereke komplit kok mak. Iya ana 76 ana udang garam dekke siji. Iya. Ora ngerti watake kancaku. Ah iya. Dep dhewe karo nggo sesuk bengi bleng. Ya ora kabeh ning eneng mbok yakin eneng. Ya. Matur sembah nuwun. Ya. Ya diaturake tetembangan kok. Ya. Karo suka-suka parisuka karo warga kene ya. Supaya rasulan iki iso kaleksanan lan uga bener ngendikaning para sepuh muga-muga sesuk-esuk biar padang kabeh katon luwih ayem luwih tentrem luwih becik luwih apik lan nampa barokah ing Wang Mahanasa sing tandur-tandur ya bisa tukul sing apik ya sing padha dodolan ya kulak murah adol larang no amin sing dijaluk ya ngono pegawe-pegawe padha mundhak belanjane mundhak pangkate kabeh sing padha ngasta minangka dadi PNS bisa tetep kuncara anjayeng bawana amin pamong-pamong desa ndadapayu pinaringana sabar pinaringana ikhlas pinaringana nampa berkah Wang Mahanasa sehat kewarasan amin ya ngono sing dikarepake mak iya yo pepeling sik sing nyuwun pirang-pirang ya sing bawa sapa biasane caping gunung diratake saiki pepeling diratake ya monggo saka Mbak Agnes tekan Mbak Ruby. Mbak Prastiwi kok Mbak Ruby. Iya. Ya. Kepeling dilatake sik. Ya. Neno
neno. Mangga. Nya sabune nggo sindan-sindanya. Nggo gebek raine iki men ketok kuning. Men ora penguk. Rampek. Sing penguk amane ya mbok. Anggon kalek barangmu ya. Rukun. Oh, pas kok ya dipaske sindene cacahe 7, sabune ya 7. Iya. Sesuk suwe-suwe ana lho wong njaluk lagu nganggo odol. Wis ora apa-apa. Nah dadi mulai iki malah entuk seperangkat alat mandi. Iya. Ya, mangga. Rukun Islam kang 50 Niki iki sing anakmu wedok Agnes ki mau telat. Iya, kancane sedaya uyon lagi mlaku arang. Kadang kala ki keluarga ki ya sok kepiye to ya, Nak? Iya. Ki mau wis WA aku. Nun ngapunten Pak, kula telat ada sedikit masalah. Oh iya. Karo bojone sajae. Ya bojone kon leren sik sewengi maksude. Iya. Ane bocahe rak tetep semanggem ning nggon kewajiban. Aku tetep mangkat lho, Mas. Mboyo ngono. Ngomah-ngomah sik to ana. Iki sindane paseno ki kurang kok ndak anu aku sedukani. Wah, jan. Terus ditutukke bifet. Deng. Iya. Warna-warna kok lelakone sinden ki warna-warna. Iya. Sing jejere Prastiwi sing pojok dhewe kae Mbak Wayu kae tau dijegal sing lanang. Heeh. Mergo ngayal arep mangkat lagi buka lawang jegal sik gluduk lho. Ngapa kok telat? Wah, bapak niki pancen so aneh-aneh. Ayo piye nek saben bengi tinggal lunga kok ya. Iya. Esuk tangi ngeterke sekolah. Sing lanang ngeterke sekolah anake, bali tekan omah sik bojone sing wedok wis mbiler. Heeh. Monggo wis ora iso digugah. Tangi sore glegah adus terus nyureki rai. Ya wis ora ono kesempatan to. Mula dadi bojon sinden kudu tabah lahir batin. Iya. Ngopo, Mak? Kemlebet kaya gendera mlaku. Suarane Mak gawe. Yo, jejere. Katindakno. Katindakno. Mreng para sesama jejere Mbak Tatin ya. Iya. Iki ya meso kademen awake kurukan daging ngono kok. Iya. Aja padha ditinggalake adem Pak. Hah? Ayo aja dirasake wong nyambut gawe iki suasanane ora iso dibedhek kok ya. Ya tekan nggone iki engko hawane kaya ngopo iki ora iso dibedhek. Weh, la iki ana pamundutan. Sapa? Bu Saminem. Weh, nyuwun lagu Cecak Rawa. Iki piyai sepuh kok ya isih seneng Cecak Rawa to ya Bu Saminem. Bu Saminem ki adine Bu Sapitu. Terus Pak Yumenes Samilu sing tuwa dhewe Sapiteng tajar lho kowe karo wong tuwa kok ngeplaki ayo ngono karepku ngono kuwi lho Pak ngumpani ra apa-apa yo
Ya, jejere Mbak Neti. Sahadate. Sahadate. Ya, Kang angka siji. Yo, jejere Mbak Wahyu. Kang angka Kang angka loro salat. Prastiwi, yo dene kaget to. Aku iki sinden yo ngedep tromos barang. Sinden kok sambi dodol wedang ora. Anggerno penonton tuku napa? Jahe napa? Jahene telas nek arep pedes cangkeme ditapuk dhewe. Yo. Dene kangkang telu Bali nang Agnes. Ramadan nindakake poso. Ya. Ramadan nindakake poso Langsung nang Ika. Papat zakat. papat zakat Langsung Tatin. Ping 5 ngibadah haji. Ayo, ayo. Ayo rukun tok, rukun. Rukun Neti. Islam Hop. Sampurna, sampurnane ayo anu si Wahyu, ayo sampurna. Sampurna mau promil. Cilik ana gelase kuwi ana ora sampurna. Rukun Islam, ya. sampurna. Kurang siji. Prastiwi, Prastiwi nyekel mic Mas. Nyekel mic. ngapa Ahem ngono tok. Ah. Sah 5. 7 sah. Sing siji ming dehem. Ya ngesake dhuwit ki ya ngono kuwi kok. Ya. Mangga pepeling. Tak kuntakne tak kur, mangga. Ya. Kurang seru di Saya
Mula lagu pepeling iki dienggo ngemutake sangjaning para lenggah. Ngono ya, Mak. Iya. Kaya bengi iki, Nok. Kaya bengi iki piye? Kaya bengi iki awak dhewe sowan ana ing ndadap ayu Plasa kene, ya. Para warga supaya enggal eling karo panembahe, ya. Merga budidaya sinartan panembah ingkang ajeg kuwi bakal entuk nugraning Wang Mahanasa. Tegese ngono ya, Mak. Iya. Aja gumantung karo wayangan. Oh, aja gumantung karo wayangan piye? Ya biasane iki nek wis wayangan terus mengko bakale tandurane apik. Ya, mengko nek tandurane ora apik dalange dianggep pegebluk. Ya. Biasane ngono ya. Engko rapate sesuk kuwi tandurane ora apik terus sesuk rapat meneh ngundang awake dhewe ora bakal payu. Mesti do usul, wis ora usah ngundang sena kae, utelane do modar. Heeh. Nek jane ora salahe dalange, ya salahe panjenengan le tergantung karo rasulan. Rasulan ki adat budaya tata cara. Kuwi ora panembah, kuwi ora ning ngaturake syukur ngersaning Gusti. Lah sesuk supaya apik, kuwi ya digula wentas sing apik, nandur tela ya dijabuti sukete, diwenehi banyu, dirabuk lan sak piturute. Iya. Dene wayangan iki mung minangka dadi tata cara, kan akeh banget lho, Nok. Sing isih ngono kuwi akeh banget, saya sing nuwun sewu rada luwih plosok-plosok kono. Ya gumantung ro dalange. Limayang mongko apik, limayang mongko ya gayeng. Ya. Ning kok ora diundang meneh amargane lomboke ora do tukul, tomate do modar, kentrange do mecotot. Iya. Ngono ya, Mak. Iya. Kuwi ora kok salahe dalange ning salahe sing padha nggula wentah tetanduran ora digatekke kanthi apik, ora dibudidaya supaya becik. Ngono ya. Mula bar iki ayo sengkut gumergut gotong royong nyambut gawe sing tandur ya nggula wentah tandurane sing apik. Sing minangka pegawe ya minangka netepi kewajibane minangka pegawe sing apik, sing becik, sing ikhlas, sing jujur. Kabeh mengko mesti bakal entuk sesulih saka Gusti Kang Mahanasa. Lah wayangan bengi iki tontonan ning padha lenggah sewengi natas sing kuat sewengi natas bebarengan warga sak dusun Plasa iki padha nyuwun ngersaning Gusti muga-muga sesuk sak pangarepe luwih apik saya akeh sing padha nyuwun Gusti saya akeh le peparing. Iya ngono ya Mak, ngono sing dikarepke. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ngono ya. Yo iki ana sing nyuwun lelagon diteruske dhisik. Anakku wedok Agnes ki men nembangke gubuk asmara ora Mbak Ika. Wah. Ika nganti gubuke apal. Iya. Ika liwat ngene wis gubuke wis mak krengket. Ayo gentenan si Agnes sing nang gubuk asmara. Iya. Aja Ika terus. Ndak kecek. Pirang-pirang no. Ya Sri Uning kok ya ana, Sri Wening, nulis Sri Wening. Ya ora apa-apa. Ya mangga. Diaturake dibawani kowe gubuk asmara engko Mbak Ika podang kuning. Ya. Ben gentenan, ya ora ajeg ora. Kowe sekali-sekali ya ning gubuk Nes ora. Biasane teng latar kula. Ora. Edian ora. Iya, nekat. Loh, Lah napa to, Pak? tegese le olahraga ki nang latarmu lho, olah swara olahraga. Iya. Monggo. Nyingkar nyingkur. Ya, engko cecak rawane Prastiwi. Oh iya. Sing pinggir dhewe kae. Oh, ae cecak rawa. Kok ngono kok cecak rawa. Kae pleci. Ning cerewet pleci iki nek cucuke gelem mangap nek ngoceh malah wah wah. Ya, mangga. Nyingkar nyingkur. Jos Mak. Wah, wis piye pokoke piyaine ya ayu ya ming dedeg piadeke rapate dhuwur. Iya. Semampai. Semamblek. Semampe. Nek carane kendaraan iki ya Jimmy Jangkrik. Iya. Jimmy Jangkrik iki buane gedhe, nggo mlaku oyak ngono. Iya. Lah niki bane nggen pundi ta, Pak? Oh ya engko tak duduki. Oh.
Sesuk tak dudu iki lho ngono wae. Ya rasa perlu tak takokke engko tak kandhan. Nek cara roda loro iki sing roda loro ki Astrea Star. Oh. Astrea Star mesin silver. Wah, tanjakane kuat tur ya irit. Heeh. Nek cara buah iki melon. Oh iya. Melon mateng kuning kok sigar banyune langsung metu mak piyo. Iya. Ya. Wiwi. Pak Gatot kula ra iso meneng Pak Gatot. Kowe pindah sik kowe. Anti sindane dong guyu terus kowe iki sing tok guyu apa ae? Ora ana apa. Mbok priksa ngono nek edan barang. Iya. Wiwi tane Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkur. Ya karo nyingkar bareng. Yen ke mutan kaya cengkoke tatin kae lho. Mutan Sesawangan lelampahan menengo to, Mak. Sindenku sing cilik-cilik ngene iki mbok sekali-sekali kowe aja menyandang Jawa, Nes, nganggo klambi SD. lah Lho kok tak akokke anak kecil ngono lho. Niki lho, wonten anak kula tesih SD, suarane apik terus tek. Ayo nak nyanyi. masa anak kecil, Pak? Ayo engko di nganu apa jenenge digawe sing ora ketara. Di planet nggih. Heh? Mbok nek kuwi aku ora ngerti aku. Lah pripun to? Ya main ketara kaya bocah cilik ngono lho. Iya, kowe ro Prastiwi. Heeh. SD kelas 5 ro kelas 6. Iya. Iya. Lelampahan kang wuri Aku malah timbul ide lucu lho, no. Iya, suatu saat tak anake kok. Penabuh nyandang SD, sinden nyandang SD. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Ora apa-apa. Sekali gawe sensasi. Iya. Lah dalange nganggo klambi pramuka. Wah iya. Jos wis. Pentas dalang bocah. Diiringi anak-anak SD. Iya. Sing ngrasa melu sik iki. Ha iki untune wis entek. Atene penonton ku SD kok ompong. Nyandang kaum. Iya. Iya. tresno tulus nadyan nengku buk asmara. Ya. Neno. Monggo. Yen liwat aku kelingan kubuk kae biyen tak oleh ning jagat tulisan
Lho tak. Terus kena. Cadatan sajroning ati jangan luntur saya merati aku kowe Mas, sapa asmane lali aku saka PWKS Jabodetabek kok tekan kene. Ya kuwi nganu kok ya daleme nang kene. Mas Mas Prapto. Mas Prapto. Ya. Mas Prapto guru bahasa Inggris. Iki senengane nek omong kok matur. Guruku bahasa Inggris jenenge Pak Prapto pian. Wis sedo, kae rasa tok eling-eling. Iya. Ngono ya, Mak. This is on the table. Ya. Table kok table. Aku mbiyen nek maca ngono kon this is a char. Kacar. Terus kon metu aku. Iya. Pepet esuk mayang ora nggo Inggris kok aku. Iya. Ora apa-apa ya, Mak. Matur sembah nuwun tanpa Mbak Agnes Sianandasari Nuring Tias. Ya. Kejaba saka kuwi akeh banget nok sing nyuwun lagu lumantar WA. Ya. Padha nyuwun lagu, ya matur sembah nuwun. Waduh ana sing ngalem, ya. Wah Mbak Tatin kelihatan cantik. Pakai baju putih kelihatan langsing sedikit. Iya. Asli kira-kira aku. Itu lebih bagus bajunya putih sampai kepala. Lho. Josok ngono to, Mak. Iki tenan kok, Nok. Iya, matur suwun. Matur suwun ki akeh banget sing nyuwun lali janjine ya podang kuning saka Pak Suparjo saka Surabaya. Iya. Matur sembah ayo Mbak Ika Suhesti katuran jumeneng. Ya Mbak Ika Suhesti nglagokke podang kuning men beda. Ya. Sing biasane Gubuk Asmara ki Mbak Ika iki dilukir. Mbak Ika genti podang kuning. Ya nggo Tatin. Tatin kok goleke liyane. Ya lali janjine apa-apa. Ayu mengko. Oh, Ayu ki disediani apa-apa oke. Cara Banyuwangi ya oke, cara Sunda ya oke. Ya. Cara apa-apa entek kaya panganan ya bablas. Iya, ora apa-apa. Ya Ik. Nggih. Podang kuning ngono. Mbak Ika saka Tanjung Sari ki no. Iya. Cerak ki Mbak. Heh? Cerak, Pak. Bu cerak mau malah cerak saka kene to ki? Nggih. Ha nek saka Mblekunang wingi kok malah limuni ado. Nggih, Mblekunang. kurang lebih. Nggih sami.
Ya ke piyai kene iki sok ora iso dipercaya ya aku iki sok. Lah kok pripun to? Aku nek mandeg nyuwun prisa, Pak. Plosone pundi? Lariku niku lho. Niku kan 2 punthuk. Ah ya. Sak kayange. Iya. Amune 2 punthuk 3 gunung e. Edan kok 2 gunung. Lah bonus to niku. Malah nggo bonus. Iya. 3 punthuk e. Aku ya oleh wangsulan, pinten punthuk mulai Pak? 3 punthuk. Oh nggih, matur nuwun. Wong kula biasane ming 2 punthuk, aku ya ngono. Iya. 2 punthuk rantek to. Rantek wis. Yo. Kano bodang kuning. Bawani mboten? Bawani ya. Nadyan wujud temong paksi. Yo, nadyan wujude wong peksi. Wong saiki peksi larange ra jamak-jamak lho, nek manuk iki oceh-ocehan iki luar biasa. Cak Rawa wis 12 yuta wis isih munine sedila-sedila. Cak Rawa. Murai batu iki ming muni sithithik wae 7 yuta, 8 yuta. Ngono ya, Mak. Aku ngingu beyo iki malah. Iya. Maune dek rung tak tinggal lunga ya anggere aku teko. Assalamualaikum Pak Sena. Waduh. Beyo bareng tak tinggal lunga ning Jakarta seminggu tak delehke kamar mandi. Iya. Sing nang omah ming bojoku tok. Aku mulai iki ming nyuwara. Kok saged? Ampuh aku dhewe ya pertama ya bingung. Mirokke apa kuwi? Beyo iki ngrungokke apa ya aku. Angger tak pethet iki ora assalamualaikum ora ming. Nah, bareng bojoku ning kamar mandi konangan. Wah, iki apa? Banter aja Mas. Ngono kuwi. Iya. Nah, ya pancen bener iku mau. Ketoke dubeyo kok kewingi ming cilik kok. Aku ki ngetutke bojoku ki malah kaya dikon lunga. Iya. Karo omongan penting ngono kuwi sesuk iki ngono lho Mas gamelane anu. Ya tak tutke iki arep nang kamar mandi aku ning ngarep lawang kae. Mas, ana coro? Ya, tak singkirke terus lawange dinep. Bar kuwi terus ana swara. Aku woi. Aku terus lunga. Bojoku bengok-bengok, "Mas ana kelabang malah lunga." Lah aku tok kon lunga kok. Sing kon lunga sapa? Lah mau ming ngono mau sapa aku? Iya. Neno alus manis tur mrak ati bawane meh padha sriuning lah iya neno golek isi podang golek isi podang kuning neno ibu bunga lelo nyanding bisa dadi tombo mangga wis ora krasan keluyuran golek
Podang kuning jan apa-apa saiki dadi lagu ya nok. Iya. Podang kuning. Maune diawali saka cecak rawa ku ya termasuk manuk. Iya. Aku esuk arep gawe trotokan gacor. Wah iya. Tenan aku wis matek aji gawe lagu wis. Ya, trotokan gacor aja kuwatir nok. Ya. Sok tak pasarke mak wis pokoke tak karang dhewe tak rekam dhewe tak dol dhewe tak tuku dhewe ha iya padha wae ora semebar ya ha iya tak nggo dhewe kok ana mingan ya yo kita tampilkan presiden kita yang penuh dengan kegemukannya iya Mbak Tatin monggo jumeneng Mbak Tatin nah wah edan kaya putri Indonesia kae lho, slayere dicopot sik delehke terus jumeneng. Medun wing ngoreke jagat kok no. 5 skala liter. Iya. 5 liter. 5 skala liter. 5 apa? 5 skala liter ukuran gempa wi lho. Oh, berarti urung tsunami. Aja nyuwun wingi wis gempa Banten wingi muga-muga ora ana apa-apa. Iya, ngono ya Mak iya. Ki nembang apa lali janjine apa-apa? Ya. Terserah kowe milih. Heeh. Milih niku wonten apa mawon? Warna-warna, kowe arep njaluk apa? Asbak ana. Ki kesenenganmu nya. Kok kesenenganku? Debok. Padha sapi. Ha iya, sapi sak kowe iki jelas payu sok Idul Adha. Lah iya, wis aku wis aman kok wis tak tutup. Apa kondangku si kondang-kondangke Tatin wis tak stop lumantar YouTube. Iya. Wis tak siarke glotin iwake iki weruh ora kowe? Iya. Ndekno soalé aku nek karo Tatin terkenal dunekke dalang pelit, dunekke dalang cetil nek nyuguh yoga ming gule kobis. Iya. Wingi dek nyoba gamelan kae wis tak share nang nggon penonton YouTube. Tin, iki apa? Mripate didelokke iki apa iki? Iki iwak apa udu, Kang? Terus dek meneng wae rasa komentar. Iya. Turah kok ngantian wong 40 we penabuh 26 sinden 12 we tak beleke pitik 6. Wo. Nggon aku siji ngene tanggaku 5. Pitik lho wingi. Sing diglepungi kae rasa gawe masalah meneh kowe. Glepung apa wingi glepung tok kok. Wah ya jan sing ngono sing mati rasa cangkemmu. Lah kok lah. Oh tangket kancane wis do mangan nganti dok. Ngono. Saking enake kok. Oh iya baten lho alhamdulillah iki dalange ya sidane nyuguh iwak. Wis tak pangan sebulane lah endi iki glepung tok ana. Kok glepung tok to? Mati rasa iki cangkemmu. Durung sik ora tau mangan iwak ki lambemu sing ora tau mangan iwak. Ha genah iwak pitik kaya ngono genah. Pupuhe ora tak petil karo dodo mentrok. Tekan sebelah pundi ta? Ning ngarep kae lho. Aku mung weruh gudangan wae asine pol. Oh pancen kowe iki iblis tenan. Lah iki gudang ta? Gudangan asine pol aku ya ora komanan kok. Lah dede kula. Oh greh ming sithik kowe nggo rebutan karo sinden-sinden. Lah greh barangnya aku ora weruh nang endi. Greh. Ayo. Ayo wis ora catok bahas kok aku elek meneh kok. Iya, aku nganti diarani dalang gule kobis mangkel banget aku. Iya. Ana sing komentar barang neng Facebook ana, "Pripun Pak Sino kabare gule kobis ndasmu kuwi aku." Ya ora apa-apa. Gara-gara lambene sinden siji iki ya, Mak.
Yen kowe nyolong rotiku tok nggo sangu ning Gresik mau bengi to. Ya ben nek ora dicolong ki mung arep dipangan dhewe. Ah apa? Aku udin kowe ndek sangu ora? Sangu, Pak. Njaluk sangune aku ora mangan sego iki, njaluk rotine. Oh nggih. Bareng tak buka tak iki rotiku kabeh. Roti suguhan. Wah, mula kok ludes. Mula kok latihan kok nggawa tas ning jerone tas gedhe dilempit. Iya. Jenengan ki ya ngewohke. Apa? Dhuwure buku bol ngisore tas gedhe. Ngewohke meninya iki rotine do dipangan ngono ki. Basan digawa saiki muni digawa. Lah kan piye? Nembung ora apa-apa to wong Jawa ki tembunge, Pak niki kula betane sangu teng Gresik. Ya ora apa-apa. Lah aku kok mau esuk njaluk roti kowe kok isih tak wadan. Lah ngono sing maem sapa? Lho, aku Jenengan ta, ayo bali nang jenengan meneh kok. Aku ora sida menggawake jenengan berarti. anjuk apa njaluk ijol ya. Ya lek ijol ya ora apa-apa. Kowe ngunek-unekke dalang ki efek ki kaya ngene iki. Iki azabe dalange pelik. Asap dasmu kuwi kok. Dadi angine bantre ramom ini mung bahas roti lho, engko ora bahas liyane. Lah ya men kok ya aku soalnya mangkel kok. Ya mergane kowe iki kebangetan kok ya. Ya ken biyen aku selalu Wiyaga ki nomor 1 mergo Wiyaga ki kancaku nyambut gawe. Aku ya ora bakal iso mayang apik ngene tanpa kanca-kanca penabuh. Nggih, mulane disuguh sing enak. Ora meng gemak dijembek. Nek wingi iki wis do muni istimewa, sing rusak iki cangkemmu. Apa iya? Kowe iki wis ora tumpeng lho. Nganggo tumpeng pinggire gudangan Iya, gudangan nggih, apa bener. suwiri iwak. Suwire iwak aku ora nemu. Ah berarti kalah dhisik karo sinden-sinden iki. Kowe nyiduk dhisik ya ora gelem, gawe wis tin kok ndak selak iwake entek. Gampil mengke engko bareng entek ming cangkemmu omong wae ndak. Kula meng komanan gudangan we asin pol wi wis niku tok. Ah mbok ya dilongi asine. Lah ngelangi piye? Ayo carane dikum lagi dipangan. Padake sapi. Kok nyenyengit ora. Iya. Senengane kok. Nek asin iki tandane arep njaluk rabi. Sapa? Nek asin. Sapa? Asin gawe sapa? Sing gawe rewangku. Oh berarti Rewangku wis umur swidak kok arep njaluk rabi iki. Mbak menawa gelem karo sing ngrebab ki. Iki tuwa ya arep. Nek sing ngrebab ki pancen oma wong tuwa kuwi. Iya. Yo. Ayo lali janjine dibawani. Yo. Wis rasa dadak bahas kuwi. Sing baku aku wis mbuktekke nek aku ki wong tanggung jawab. Ya pancen ya bener kaya mah. Sesuk menehi dinyatake. Wong aku yo nyatane yo mangan iwake barang wong tak. Kula blas lho. Blas yo sak karepmu wong sing penting aku wis nyuguh. Perkara kowe ora mangan yo sak karepmu. Sing penting aku ora wis nyuguh. Hah? Nah, tenan ta. Napa, Pak? Wis ora apa-apa, ora apa-apa. Sing penting aku Ora usah tak omongke piyai penonton iki saiki wis ngerti nek kowe iki ayu ning bodek. Bodek. budek. Lah nyatane iki mau aku omong seru ya kowe. Ai. Iya, wong wedok kok. Lagi krungu ning jelaske, ha ngono. Jelaske piye ya ora krungu kuwi ya. Iya. Krungu. Krungu ya, Mas. Wingi jagongan karo aku ana swara bledek banter banget ya iso komentar bledek sakniki lirih-lirih nggih. Aku batinku wo cah iki jen budek iki aku. Wong aku njundil kaget kok kono ming mak pletik ngono. Sing wingi ning kata. Wayane. Ah, ngandel ora. Lah ning ngomong apa? Loh, lah aku muni lah iya ngono kok ae. Napa nggih? Ha iya kowe iki bosok. Iya. Lali janjine dibawani. Nggih. Apa saka dina Minggu naik delman istine. Iya. Ora kuwi senengane getun-getune sing ngarang ora. Lu ngarang ku anggepe angel. Iso nek iso pancen iso ngarangan ngono. Ono nek Ciroko. Sing ngarang sing Mas Geter. Iya, Mas Geter sing gender kuwi sing ngarang bawane ora. Yo aja nganti kleru cakepane. Lah napa nek kleru? Apa iki ndak lara iki? Eh, Eh, piye?
Piye ngopone? Ngomong apa? Aku kira ngomong apa-apa meng wis gak dimulai ngono kok. Wae. Lah kaya omong e. Ora wae kok. Dina minggu kang tak anti Dan iki nyumet rek rokok iku angel ra jangak-jangak. kene tak sumetke. Pak, Waduh. Ayo nggo dagelan ki ngene iki kok ya. Senengane do mbedhe. Iya. kenang keng napa? Keslamet. Napane? Rambuté alis ku lho mak kritik-kritik. Oh tak kira nganune. Oh kuwi cangkeme elek to. Napa lho? Nganune iki diomongke. Lambene. Sing jeneng nganu kali basa Jawa nganu iki penonton pikirane wis tekan ndi-ndi. Ha salah Ora aja sok nganggo tembung nganu. Lah apa? Ayo tak kira nek brengose upamane ngono. Ora ndek brengos kok. Ana wae kok mung rung tukul. Dikerok apa? Ayo ben sak karepku arep tak kerok sak karepku ora sak karepku kok. Wong nggonamu tok keroke ora ngomong aku kok. Lah ndi aku ora ndek brengos kok. Ayo mak aku mung ngomong kok. Ora ndek brengos ya ora tak kerok. Ya ora. Iya wis senengane. Aku rasane kaya omongan lanang padha lanang ngono lho nek dadine. Ben ngapa nek dikerok? Ya ben apik, bagus kok ya. Kene tak semetke. Gah. Lah ngapa? Mos. Gah ora. Mar tok nyunyukke cangkemku mesti. Gak ngerti. Ya mesti. Nun sewu Pak ngono iki. Oh. Iya. Ya. Tina muni ngaya Asline nek gelem ngrungokke no. Iya. Sing lucu kuwi ora mung mlimbuk cangik lho. Kuwi agaku nek komentar lucu-lucu. cinten ta? Oh, agae sik ngenong kae. Meni piye? Mbah aku ora wani ngomong. Pak Parjo. Oh iya kae den. Tebal. Edan. Edan. Heeh. Mau mbok mau esuk bali saka Gresik ki ya bar omong lho. Ngono jeneng dalan tol kuwi ya ngene kuwi ya ora. Bocah iki lho, aku tak lirik iki cah iki bar omong kok. Kok kula nggih tau pas bareng ning kok batinku Pak Seno kok nggawa macan to iki ya. Bulane sing ngorok kae. Sing ngorok Parjo karang ya. Ha sopire wedi kok. Mobile dinggirke iki mesine rada nyuwara ya Mas. Dudu iki lho cangkeme iki. Wis lakokno to dilakokke ngono. Nganti ora. Iya. Siji ngejak sing ngenong, loro aja numpak mobil ngejak sing dolanan lampu iki lho. Cinten. Kacamata ngedep gong beri iki lho. Lah napa? Engko montormu bane kaya keseselan krikil. Kok saged? Nek turu tek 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 krotek krotek krotek. Apa? Untune ya? Nah, aku ning Jakarta iki ya mandeg gara-gara kuwi. Iya. Ya melu aku melu sak mobil, ya melu aku mbuh kanca greneng-greneng. Liwat ring road kono Colomadu kono ya. Aku Ron Baron, sopirku jenenge Baron. Ron, no Pak. Bane ketoke kaya ana bakune iki. Napa nggih? Medun aku cah loro ku ora tak gugah. Tak dileki ora ana ban papat iki terus tak buka jendelane. Oh iki apa ron pakune? Temu di Pak, ning cangkem iki apa? Kok ora dituthuk wae. Ajane. Wis goleke watu ro baron iki. Aja aku ngono, ndak lara. Iya. Mangga. Anane pijersa
Apa romansamu sindan-sindan iki ora ndek ciri kok. Duwe ciri kabeh. Sinten? Nek takon aku, ngaku ki nek do turu do tak cek kok. Tak takon. Anu numpak bis gedhe kae anggere tengah wengi perjalanan aku mesti mlaku. Tak delok iki turune cirine piye. Prastiwi kae nek turu ngene iki. Mosok turu kedep. Takonono kowe iki meneh sok mlaku-mlaku. Berarti ora turu nek kedep. Kaya ngimpi medeni lho. Nah iki jejere kae keneke kae. Mbak Ayu. Wah, kae elek meneh kae. Lah no. Iki nek srami kemblas. Mili ora? Heh? Nganggo mili ora? Sapa? Niku. Ora, nek ku ora tertib ngono. Kok anggere kene ditempekne. Kaya Amit Sewu, kaya silit pitik areng ngendhok kae. Lambene. Nek neti mesti nek turu ki mesti kok ora menggok barang kok mesti ambruk lho. Iya. Kok ambruke nendi? Ayo mbok. Kiwa panengen. Wong nek kudune nek menggok ki lumrah terus nengen ya ambruk kiwa. Menggok nengen niku ya ora bisa lurus barang ya. Aduh. Nek kowe karo Ayu kuwi wong lemu wis tobat. Apa anggere mlaku iki ya cirine pancen nek Tatin ki nek turu ora iso didelok mergo ditutupi kacu raine. Nek anggere ngolet ngono ki bus. Apa, Bus? Pindah nggon bus. Mbok ora ngerti aku ah. Arep tak tileki ya kowe nesu engko kok ya. Aku ora nggawa kompresor ya. Klokok. Mosok klok. Ya nembangke. Pinter golek alasan. Pinter golek alasan. Lah, ya nganggo Apa Ya ben kok sinden ki butuh kemayu kok seneng do dicempaluki to. Pinter golek alasan. Men meraati kok ya. Iki mergo adem dadi malah iso. Alasan iki. Ben piye Ngandar-andar angen dukur. Aku wis ora Yuk. Yuk. minggu sing tak tunggu kowe nyala. Asem aku ya kapusane. Tung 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 tok. Tung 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 tok. Tung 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 do meneng aku tok dhewe. Iya, mula diapalke kendangan. Aku ya kapusane. Nek kowe wis kulino kowe. Biasa kapusan. Dan aku karo sing ngendang urung cocok ya. Urung cocok. Ayo sesuk suwe-suwe rak cocok ngono. Iya. Kudune privat iki ya. Mana kowe iki aneh-aneh ora. Lah pripun? Aku iki sing nglatih aku kok. Nggih napa? Lah kok ora cocok? Ayo karang sok bigdae sok nyalahi prosedur. Dadi kudune tang tung tang ngono diganti tang tung. Kuwi padha. Diwalik berarti. Hitungane kok Diwalik. Ah, kudu. Lah Karo Trandung, dendang, taruh. trandung. Ya kan diwalik. Padha, hitungane kan padha. Iya. Ya, mangke. Jancane kowe ning
Tatin wis kepareng ngaturake. Ya. Jumeneng Mbak Tatin sambut berdiri Mbak Ayu Purwalestari. Ya tampilkan dari. Monggo Mbak Ayu Purwalestari. Telah gugur bahlawan. Iki senengane ora kok gugur bunga ora. Ayo, jumeneng. Ma. Ma. Ngadeg ayo kok. Lah wis pote elek kok. Wis pote ya. Iya. Rek, ayo rek. Mlaku neng tunjung. Rek, ayo rek. Iki malah sindenku saiki saya tuwa saya edan. Iya. Di sepoti alus ra gelem bareng rek ayo rek malah lek joget malah kaya ondel-ondel. Iya. Ngaturke apa, Mak? Apa, Pak? Ngaturke apa? Sing cara Sunda apa cara Banyuwangi? Banyuwangi nggih. Banyuwangi. Ning ati-ati lho kendangane iki beda lho. Kendangane tak jreng, tak jreng. Hati-hati kowe. Ya jogete kudu pas. Grajagan apa bajidot kahor? Apa? Jenenge iki apa? Bajidur kahot, Pak. Ameng kuwalek kok. Bajidur kahot. Bajidor kahot. Aku muni piye? Bajidot kahor. Aku karang sok kulina ngono kuwi Jenenge ilat tuwa, Pak. Aku ki tangi turu we. Aku tangi terus sok muni, "Kuwi Bu, kemile dilemput." Ah. Kudune kemule dilempit malah kemile dilemput. Iya. Sampun dugi pundi, Pak? Kula sampun dugi ngajeng kantor spor. Kantor pos. Ah iya. Ya. Nggih. Bajidor kahot. Ya, bajidot kahor. Ora apa. Grajakan mawon ya, Pak. Grajakan nggih. Lu ganti meneh. Oh iya, grajakan. Kula dereng milih kok wau. Oh iya. Iki kaya bocah cilik ya. Ha iki nek disandangi TK apik kan. Oh. TK kok semene lho. Lah ya ora apa-apa kok ya. TK ki ana sing takoni gurune lho kok semene iki. Longgor Bu wong kene. TK besar. TK besar. TK besar ya kowe karo Tatin. Iya. TK kecil Prastiwi. Iya. Dibawani anu apa jenenge apa gerajak anu apa jenenge Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Ya. Mambiat Mayon. Heman. Sawarane gandeng belam. Wah, sing gambang ilang. Apa? Masuk angin. Hah? Oh, ayo wis rapopo. Iya. Sing gampang nendi? Aku kuwatir nek angine gedhe ngene iki biasane terus awake krekes-krekes engko terus medhun turu nang mobil, masuk angin meneh siji. Iya, ora aku masuk angin pawarta sing tak tampa pipis. Hati-hati engko ngeneng iseng. Iya. Tiwas ndelik-ndelik ngisor iseng ra krasa. Aduh. Kowe kok pengalaman. Aku tahu sakle. Oh. Banyu Gandeng belam biangan. tung tang tong tang tung tang tong. Kaget ta kowe? Nek cara Banyuwangi ngono kuwi. Nganggo kendange di tung tang tung tong tung. Tatung tung tatung yung. Ngopo? Ngenengi ndase sing demung. Yo. Nyaram yai
lor lan kidul lor lan kidul halas anggar kang kafe iya ya mangga tanah India tanah India Gumelyaring Gumelyaring taman Sari Nuswan Toro ya nek tak tumblang tungtong tangtung ya kendangane dominan ki nek Banyuwangi iki jenenge ngeber oh iya monggo ya Kerajaan
Jogete ya urung pas iki. Ndang-ndang blop. Ndang-ndang blop. Trata gembrang. Nang tang ya. Plek kaya aku ngajarino. Ha iya. Hela ya mung sindene rung tak training. Ndang blep. Ndang blok. Ya. Matur suwun, Mak. Ayo sing terakhir ibu-ibu Cecak Rawa. Saka paguyuban Dasawisma Cecak Rawa. Dasawisma Cecak Rawa iki kepiye? Prastiwi, Wahyu, Neti. Ya, berdiri bebarengan ayo. Manu Cecak Rawa ya. Kok malah sing tuwa-tuwa sing tokon. Lah iki sing nyuwun Bu Saminem kok. Iya. Asmane Bu Saminem mesti wis sepuh. Ya Cecak Rawane ya sing wis brodol-brodol iki no. Ya. Ora apa-apa wis ora ana buntute. Wis ora ana swiwine. Ya ndang gek cekak-ceket ayo. Ah. Manuke Cecak. Ayo. Ayo wis diwero Cecak Rawane. Ayo Cecak ijone gek mangkat ayo. Cak Jambul. Ayo. Iya. Ngadeg wis wis rekoso kok, Do. Kae ya. Nah, kuwi ya iki. Nek turu kok mangap. Iya, tok teliti ya, tak teliti mboko siji. Ya, manuke oh, kademen. Kademen apa, Pras? Adem e. Ayo nggawa kasur le nyanyi. Ya aja kok ya. Ayo kabeh kadem. Aku wis nyekel mic nganti rasane mak nyes-nyes. Iki lho, persiku sing tak nggo ngeprak iki lho. Wah, anyepe ra jamak-jamak. Teneh ilang konamu. Adem. Cempolone. Ayo iki. Dadi cilik. Cempolone. Cempolo we mengkeret-mengkeret ngene kok dadi. Iya. Saya cilik ora. Iya. Tak tuntak dedak neng ya. Yo, piye Cecak Rawa? Manut kanca-kanca mburi wae no. Ya. Yo. Lidere ibuke. Apa? Ibuke. Nggih jenengan to, Bu. Ampun kula. Ya sak-sake sapa-sapa manut yo cah telu. Ya 1 2 3 ya. Ucok kacok
Bali. Ya. Ayo wis. Mano-mano tuwa iki digerakno kae wis ora iso. Iya. Wis ora iso polah ya mak ora. Ayo nak teruske dhisik critane wis jam 12:30 kliwat. Ya engko ndak mandeg dalan. Ayo mak tak derekake. Ayo Ngger. Budalan yo Ngger. Ya ayo diteruske mak. Saweko resang patih anata prajurit baris nyawijiku malang kalange tekad bindha alun samudra katyubing marutawa lawan kuntur katuk saweko kabyarsa
Lencang coba tegaplah. Maju, mundur.
bapakku piye? Tak sawang saka kadohan nggonmu mlaku isih mandeg mangu. Kowe ora usah kuwatir, Werkudara. Kowe ora usah sangga runggi. Yen kowe bisa mateni salah sawijining Panakawan syukur bake telu cacahe minangka dadi anaking Semar Badranaya. Ya kuwi Nalagareng Petra apa dene Bagong. Oh, mesti kowe bakal entuk sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Yo. Sapa sing ora gelem entuk wujuding ilmu saka Durna bapakku. Sepisan ilmu kasampurnan angga loro sangkan paraning dumadi kabeh wis ndak wengku. Mung karo minangka ganepe ya kuwi sastra mulya. Pamulyaning bawana babar kamulyaning jati. Bener. Pateni. Kuwandane salah sawijining Panakawan tok gawane negara Ngastina. Nek wis tok aturake marang aku mengko aku bakal muja sesaji supaya kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko ditampa dening panguwasaning dewa. Yen dewa wis nampa kuwandaning salah sawijining Panakawan mengko kowe bakal entuk liru wujuding ilmu sastra mulya. Memayu hayuning bawana babar kamulyaning jati. Kira-kira sapa sing arep jujug dhisik? Apa Gareng, apa Bagong? Yen tumrap aku lho. Gareng ki ringkih, Bagong ki wong rada edan. Mula patine gampang. Anak Semar sing digdaya sing duwe kekuatan ki mung Petruk. Mula Petruk dhisikna. Mengko nek wis Petruk tok dhisikake Nalagareng karo Bagong mung kari gampang. Yo, sagu. Ora sagu sapa apa. Upama Petruk mati. Wah, kuwi mung jejering Panakawan, mung jejering abdi. Pandhawa ora bakal kelangan apa-apa. Mangkat, Werkudara mangkat. Tak tunggu nang Ngastina. Yo, njaluk pangestu Durna bapakku.